Hai Rek, balik mana ambek aku Gege bakul Minang Mojokerto ya. Iki duduk aku sih iki mamaku sing gulung emi. Jane pegawaiku iku akeh rek nang omah. Ono bojoku, ono mamaku, kadang ebesku, kadang ya wis mbahku ya gak lah ya. Terus iki mamaku nggulung emi, jarno tak juar nih. Pokoke sak senenge dino iki melok aku prepare ae. Miku wae nggulung entek. Terus minyak bawangku entek. Iki aku nggawe minyak bawang. Delok iki kulit ya, kulit ayam rek duduk kulitku. Marang ngono disunteki ambek minyak. Minyak iki sing akeh ngono. Terus iki bawang putih ini teh lebokno ae wis. Tapi inget ya rek ya, kulitnya digoreng sih sampai garing. Marono kulitnya diangkat, marono bawang putih ini mlebu. Sreng sreng sreng. Nah, lek iki aku blender ayam rek. Wis